ngeneni wong Jawa kuno iki ngono. Dadi wong ngerti iki ya ngono, ngerti sak tenane apa mung ngerti unine. Iya. Ngono lho. Dadi golek kaweruh iki kudu iso paham. Terus Pak, untuk calon murid pengen belajar kepada seorang guru, untuk meneliti bahwa guru itu benar-benar layak apa ndak awake dhewe piye? Kadang kan awake dhewe terkecoh juga. Enek wong mek golek-golek proyek mencari umat ngono kae. Penampilane bagus. Oh, yang guru yang bener-bener sing jenengan atur ke diarani wis tau nyatakne sejatine ngono kuwi mau piye ciri-ciri? Ngene. Kabeh iki mono kok ngene iki aku iki kok ngene iki ya terus ya. Wong iki golek penemu utawa golek kaweruh sak tenane kaweruh. Siji. Sak tenane Gusti Allah ki ora butuhne apa-apa. Berarti dia orang tersebut tanpa pamrih pertama. Tanpa pamrih. Ya, satu. Ya. Sepisan. Lah lek engko wis muni engko adune ngene gitu kuwi. Wis nyebut materi lah ya. Nyebut materi. Kuwi yo ndak bener Gu. Ngelmune Gusti Allah ki ora butuh ngono-ngono ki. Gusti Allah yo ora butuh. Iya. Ngono lho. Masuk.